Petugas Damkar Kabupaten Ngawi ngelakoni evakuasi driji salah sijine murid sing kecepet kursi. Kedadian sing gawe sak sekolah rame sing gawe pihak sekolah kudu ngubungi karo njaluk bantuan petugas Damkar. Petugas akhirnya ngetokno driji murid teko bolongan kursi kuwi sakwise kurang luwih 30 menit. Puluhan murid no SMK Kesehatan Ngawi dihebohno karo kedadian driji salah sijine murid sak nggon sing kecepet nek bolongan kursi. Kedadiannya pas jam pelajaran kuwi gawe pihak sekolah ngubungi petugas pemadam kebakaran gawe proses evakuasi. Kedadian kuwi dialami karo Najwa Asha salah sijine murid sak nggon. Dekne ngaku kawitane ngratel pas jam pelajaran nglebokno salah siji drijine nek bolongan kursi. Tibake gak iso ditokno neh. Sampai akhirnya pihak sekolah nyeluk petugas damkar. Dekne seneng akhirnya drijine iso ditokno teko bolongan kursi kuwi. Sauntara kuwi Endi Stianto, petugas damkar Ngawi ngaku gawe proses evakuasi sampai 30 menit. Pihak damkar sampai bongkar kursi karo gawe alat gerinda cilik gawe ngetok wesi kuwi. Karo dikei pelumas akhirnya driji murid kuwi kasil ditokno. Kedadian kuwi sempat gawe rame sekolah. Para murid dihimbau supaya luwih ati-ati ben kedadian iki gak keulang meneh. Ita Wahyu, JTV.